Assalamualaikum pemirsa, ketemu lagi di channel aku Sasmita Mita. Cikait kati sarapan. Lagu tuh pelontong mang pemirsa. Yang lo deh, tak cerita nih. Aku nih jangan lo deh. Mesti kak kau lumayan seko. Mesti nukut lo lontong. Nah, murah kok pemirsa lontong itu loh. Saya umang atusan. Lesu. Tambahin separuh. Lesu, kita suruh sarapan. Mari teko diai. Kita no pesenane wong-wong. Salah, apukat, lumayan. Masuk 13 kilo hari ini. Alhamdulillah, disyukuri mawon. Sampai tak cerita nih pemirsa, sampe ku cekak bingung. Aku kuyo jualan online. Opo ae. Tak posting nang story WA. Yo klambi, yo buah, yo gerabah. Wis opo ae yo lombok, kadang-kadang yo brambang. Alhamdulillah melintu titik-titik. Ijen WAP. Monggo mak. Iya lah kait boleh ngono kok. Rong budalan niku mang. Bismillahirrahmanirrahim. Ada benar. Nikmat pemirsa. Nikmate mangan niku. Pas lesu. Tapi mangan lonteng. Ora iso warek suwe. Buat dilungkas lesune lapo ya. Tak diteni pokoknya mangan lontong no warke gak sok suwe. Ambek ngomong no dodolan sapa ae teko tak posting. Alhamdulillah payu yo lumayan kene tak nggo jajan. Wah aku iki wong jajanan kepingin ngene kepingin ngene ngono pemirsa. Mie ayam ambe bakso iku terutama aku seneng. Aku kelek jajan kayak duit ibu cukup lah yo sakno. Ayo rasi to blonjo entek kayak jajan. Ayo lumayan. Kena tanggung jajan sampai anakku.
Wong urip yo perlu jajan. Ayo sih. Habis, alhamdulillah, warahmatullah, diremas. Lontongku karek loro separo. Jagani mamku awan sampai sore. Kalu-kalu temen mangan, jangan lodeng, jangan sego. Warasa-rasen isok sedino gak mangan ya kayak isok tuku lontong sudah dulu ya pemirsa videoku kali ini terima kasih ikuti terus ya assalamualaikum dadah.